Baik. Aku seneng ada pimpinannya ngono ya. Ya spesial buat yang punya belakang sana. Spesial buat tamu undangan yang baru saja hadir ya. Selamat menikmati santap sorenya. Nelongso rasane ati suwe ora ketemu kelingan esem lan guyumu larasono gending tresno gawe kangen ing atiku tansah eling aku mring sliramu Pak Bos semoga spesial buat bos kita, monggo. Yes, pasti terima kasih. Terima kasih bos. Rasa wis windu gonku ora ketemu kangen ing atiku. Namanya siapa bos? Suaramu Bos Rosi. Terima kasih Bos Rosi. Gawe kangen ing atiku muga bisa urip tentrem mulya. Matur sebangun. Satenane aku nangis tresno wis kita. Terima kasih bosku. Ikhlas sedih. Iya. Uyangku ngalayong ngambara ing nyawang. Ora bisa nyandeng aku, ong bisa nyawang. Senengku mrebes lili ana pipi, apa pancen tresno iki ra kudu duweni. Wis lilakno aku ketes, wis cukup laleno. Lelakon tresno iki bakal dadi crita tresno warang gono. Terima kasih Bos Rosi. Terima kasih berkah barokah. Terima kasih banyak. Pratama Audio. Sekali terima kasih buat bosku yang sudah ikut gabung. Ayo Mas. Rasa wis windu gonku ora ketemu kangen ing atiku krungu suaramu aku mau bisa ndedonga warangana sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. Sikat
ya murah rezekinya Terima selalu kasih. ya.